enjang bidal gumurung saka jroning praja kunging kang balakuswa prabusananira lir surya wedalira saka ing jalating ngarsa madangi jagat tumung bunga pangup kena sapuncaing wukir marababang sumirah kena soroting surya mega lan gunung-gunung
Buta Pandhawa nata kaki wisaya Indriyaksa Sura Maruta Bawana Gana Margana Samyana Waraya Bumi gonjang ganjing langit kelop-kelop Lera genjang ing alis Resam bawai gandrung Sabarang kadulur wongkir moya mayas balamun Yo tumandan nyebut doi poro butok lek-lek banas pati jeres Ayo para buta gendruk karo Wisnu.
Grotan bolo tumingal kajaba sami madalu bel tate tuleting gonton daya mayung son kamar. Samenika babak tari gedruk Garuda Wisnu Satria Muda. Babak ingkang nomor 3. Luar biasa sekali panggungnya wis ora ambruk Pak Jo. Dipol-pol kelek drodok-drodok ya Mas Jo. Ning gedruk-gedruk iya. Mas Nemo iki jan wah sak rosa-rosane ya Mas Jo. Mas Nemo ki rada tuwa saiki tambah tuwa tapi tambah rosa. Tambah rosa. Buktine lho Mbak Eka saiki wis ngandut. Alhamdulillah. Opser Mas Nemo temenan. Pokoknya tambah strong. Iya. Ya Pak Jo, luar biasa sekali penonton pada siang hari ini. Iya. Walaupun panas-panasan, iya, tapi mereka tetap hikmat. Hikmat menyaksikan pementasan pada siang hari ini. Iya Mas Jo. Ini ada satu buah fakta Pak Jo. Pripun? Fakta niki mau bengi bocah-bocah sing gedruk iki blas ra ono sing turu. Orane sing turu kuwi. Heeh. Mau bengi iki live TikTok tekan jam 2 ngono. Oh, tarane mujadahang Mas Jo. Ya kuwi sakwise mujadah, sakwise. Heeh, ben roso. Iya. Nah kuwi jam 2 kuwi mripate arep merem ning kok kelingan sesuk samar kerinan wis dadi ra sida turu terus. Iya, di kewajiban nang Iya. Pekalongan ya Mas Jo. Agar turu ini sedelot langsung nilai jam. Nggih. Wah iki jangan-jangan wis jam 4. Dadi akhirnya sida turu Pak Jo. Wis ora apa-apa tetep semangat Mas Jo. Iya iki senajan rada lengkrak-lengkruk kaya ngene. Iya. Pokoknya siap menghibur dalam rangka hitananipun adik Dimas Niko Saputra. Leres. Selamat atas bentuk barunya Pak Jo. Betul sekali Mas Jo. Jajal, aku kepengen
Dino, mana Dino? Mas Dino Iki Dino iki salah satu pemain gedruk GWSM yang masih SD yang Pak Jo. masih unyu-unyu. Masih unyu-unyu. Iki Iya. baru kelas 5 SD. Heeh. Iki le supit yo ge wingi persis padha karo nganu Dimas. Urung garing kuwi Mas. Yo. Mas Rene, Dino. rene, no, Ini rene, Mas no. Dino rene sing tak kandhani. Pak Jo diparingi mike niku. Iya Mas Dino kene. Oh, ya wis. Dino Jajal Disapa penontonnya. madem ngarep disapa penonton. Iya, penontonnya maju ke depan, rono ke depan, kae. ke depan. Pekalongan mana suaranya gitu. Yuk. Pekalongan mana suaranya? Iya. Kose ojo lunga sik maju rono. mundur dhisik. Meneh. Iki ditoroke suaranya aku yo. Iya. Nggih, Yo, madem ngarep. Perkenalkan perkenalkan nama saya Dino. nama saya Dino. Umur saya 8 tahun. Umur saya 8 tahun. Sekarang saya kelas 5 SD. Sekarang saya kelas 5 SD. Cita-cita ingin selalu menolong teman saya. Cita-cita ingin selalu menolong teman saya. Tapi bagaimana mungkin saya menolong teman saya? Tapi bagaimana mungkin saya menolong teman saya? Minjem saja saya sulit. Mikir saja. Waduh, ora diteruske to. Iki rapopo. Iki tapi cita-cita Dino sangat mulia. Sangat mulia. Yo, saiki aku pengen Mas Deswa sing paling Yo pemalu. Mas Deswa, Yo, maju, yuk Mas Deswa. beri semangat untuk Mas Deswa. Yuk dikasih mic-nya Mas Dino. Gantian absen. Ya. Yuk ke depan Mas Deswa. Sapa penontonnya. Jajal disapa dulu Pekalongan mana suaranya Ayo. ngono. Pekalongan mana suaranya? Suaranya cilik soalnya saya SMP Pak Jo. SMP iki. Oh. Heeh. Nah, iki Deswa sekarang perkenalan. Yuk. Yuk jajal perkenalan nama saya Perkenalkan nama saya Deswa. Deswa. Terus jenenge dhewe kok lali. Iya kok mumpet tika datang mikir ki Mas yo. Iya. Umur saya Umur saya piro jajal? 15 tahun. 15 tahun. 15 tahun? 15. Ya Allah, kacek aku 2 tahun Pak Jo. Karo jenengan Mas yo. Aku 17 Deswa 15. Walah. Iya. Sekarang saya kelas berapa? Sekarang saya kelas 3 SMP. 3 SMP. 3 SMP. Hobinya apa? Hobinya menari. Wih. Hobinya menari ternyata pemirsa. Nah, kriteria ceweknya Deswa yang kayak gimana? Yang kayak mana ini kira-kira nih? Oke. Aduh kok malu-malu Mas Iya. Deswa. Sing mesti ono nyawane, ono jawab. Yang pasti ada Nyawanya. nyawanya. Oke, siap nanti kandidatnya banyak. Ono ibu-ibu neng buri. Oh, apa komen? Kode wae. Ya wis terima kasih Mas Deswa. Iya kembali ke tempat Mas Deswa. Iki janjane tak jegang ini ben do iso ambegan sing gedruk Pak Jo. Iya. Oh iki banyak kejadian iki bar gedruk awan-awan biasanya pingsan. Pingsan Ojo Doto meneh Ying. Mas Luki. Ya oke, wis tenger-tenger Yo alhamdulillah Mas Luki sound derek gedruk iki Mas yo. Oh, oh. Alhamdulillah kemarin tangannya sakit sekarang udah sembuh yo. Iya alhamdulillah. Yuk dilanjut. Kaget kono. Masih bersama Sinden Tremos Indonesia untuk panjenengan semuanya khusus di Kedung Muni Pekalongan dipun paringi katresnan sejati untuk panjenengan semuanya masih bersama New DWSM Satria Muda Indonesia. Dos. Dos.
San ayo
Buat Mas Yoyo tentunya.
Badan ini panas, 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 panas. Pala ini pusing, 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 pusing. Pala ini panas, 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 panas. Badan ini panas, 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 panas. Badan ini. Ya. Akuane malih fungsi. Akuane saiki nggo adus ning dhuwur panggung. Masa Allah panake sing kaya ngene. Yo. Ulang tahun ya. Yuk iki dipun tarik para gedruk GWSF ganti acara Satria Kamarogat. Ayo para putra, ayo mulai. Toya sosa, sosa, kagaran siung gawa rambut gede, mana papa kedirisi, abang beranak ramat kodo, iko batang yang turwiso, jangka opo dadi lidu, letak polo ayo awas ayo putra gadrung aru Satria Muda Gedung Budi Pekalongan I love you
Baik dari yang berbahagia demikian komentasan dari kami dari Tari Gedruk RGT RGD